jongkok mbak, jongkok. Iya, jadi putri Jomas itu kudu latihan jongkok, orang kenal jangleng. Pinanganten sarimbit badhe kembul busuk bujono, kembul iting. Ya dasare kalah jebel-jebelan gue derek masih dipandang. Ya bapaknya ngisor lah dan anakku malah jebel-jebelan. Ya ya tapi Mas Arku orang kan jebel loh. Ya ya orang kan jembel orang diwakil Mas Ivan. Monggo Kang Mas kula aturi dahar nggih. Alhamdulillah. Nah, kalau bocah harus makan kan Allahumma barik lana bima royakana wakina ada benar. Ya. Nah. Bagaimana rasanya Mas Ivan nasi prapagan dengan Cirebon beda tidak? Ya. Rasanya nikmat kan? Nikmat Mas. Nah, itu baru makannya belum tidur. Iya, gak apa-apa. Bapak yang bening. Nah, nek basa kawine toya seta, toya kuwi banyu, seta putih. Mulane wedang sing langka tehe, ya langka tehe kuwi wedang bening. Bisa aqua terta nggih. Monggo Kang Mas kula aturi ngunjuk nggih. Lah. Tugasipun juru lampah, cucuk lampah niku paring pitedah. Nah, minum seruput rasane banyu prabagan. Seger anjeles iku tandane atiku. Aduh, ya kayak minumnya model Jerman Barat, dus ya. Iya, lah, jan, wong tuti kali enggak, sing dari Sekofit Widing ART Pengandaran Pak Wahyo, ayu banget, iya, iya, sing dari ke, ya, ini yang sedang bersedekap di depan pintu, ya, ganteng kan, ganteng ya, aku jadi kepingin ditandani, ya, nggih Pak Bu, ya. Pinanganten sarimbit badhe rebutan panggang nggih. Ya, satu, dua, tiga, pegangan. Ternyata Mas Ivan cuma dapat ceker. Nah, ini ada maknanya Bapak Ibu mempelai berdua oleh ceker tegese karena nggo golek rezeki. Jadi orang ceker nggo ceker-ceker tok. Ya, mulane WMI ceker enak banget. Ya. Artinya kalau Mas Ivan tenaganya kurang bisa ditambah kuku Bima. Biasanya kuku Bima nyuwun pangapunten. Nyuwun tambahi doa untuk Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Doa patuko ingkang kula ndini sriyan tadi. Yo nggih anakku, Tuti. Isih cilik ndak leliting kurang pangan tak goleki utang-utangan. Iki seorang akhiring diwasa nggih, muga-muga boleh padha bayan rumah tangga tansah cinaka karo rezeki kang barokah. Amin. Besok yen diparingi ngomongan sing soleh-solihah. Amin. Duh Kanjeng Rama, patuko ingkang ngukir jiwa raga kula. Ngantos kula jemedhuli alam dunya. Dumugi ing akhiring Jono loko mugi patuko kersa paring doarestu. Bagus Muhammad Ikhwan Ismail ngaturaken cukup. Kanjeng Rama sedaya panyuwun pangapunten nyuwun tambahi doarestu Kanjeng Rama. Ya mir anakku tak ombok tak tungake nggih, muga-muga kang sembuh bisa kasembadan. Apa yang kamu cita-citakan semoga Allah selalu memberkahi dan beri jalan. Bingaing manah tiyang sepuh menawi putra tansah miturut bangun datang batal menapa ingkang dados wajanganipun. Duh Kanjeng Ibu lataran paduka kawula, paduka ingkang ngimbul jiwa raga kula rinten lan dalu.
sedaya panjenengan pangapunten kula nyuwun tambahin doastu Kanjeng Ibu. Ya kirana nggih aku mung ndedonga ora ana liya kejaba muga-muga kowe mulya nggonmu brayat rumah tangga iki. Tetesing waspa. Waspo itu kalau bahasa Indonesianya air mata. Ya. Jadi kalau bocah sungkem kok wong tua neteskan air mata pertanda bumi persada menjadi saksi. Purna gaya sungkem ingkang romolan Ibu Bagus Muhammad Ikhwan Ismail. Ya, ikuti Pak Sakum Mbak Tutinya, jongkoknya niki ya. Tangan dua Mbak Tuti, ya. Kang Mas, mboten priya kang saged nuju manah kula kejawi namung paduka Kang Mas. Iya wong ayu. Aku semono uga. Kula boten saged ngaturaken menapa-napa namung ngaturkan sedaya lepat nyuwun pangapunten pinjang kok angin kula leladi kalian paduka Kang Mas. Iya wong ayu. Semono uga aku besok yen ora bisa gawe seneng ati. Aku sadurunge njaluk ngapura ya wong ayu inggih Kang Mas sareng-sareng. Wonten paribasan ana rembug padha dirembug yen ora pitung padha dipitung. Porong meja sungkem ya ayu datang putra nggenya wini suda ing samangke damel kenangan ngenyo awaling mbak dumungi ing telatah prapagan boten sanes namung nunggalaken putra ing pangajap mugi ndadosaken Sri Kartini ning kraton Patasa kembaran putri Pandoso mulai gue dari sini jalan nih. Gaya bebas, ya. Ini nganggri Mas Ikdan nih. Ini lalu banding asmoro. Ini lalu